dalah dalane miring ya le kowe ya iso gandeng-gandengan kaya ngono ya yen kelorot aja get-geti sangket ha wis ngono kuwi polahe Pak Bu saking bayi saya manunggal ora ana kabigoro get-geti wong Bahar sono Pak Tono ini ayo ototnya ben memes konek arep bawa adik asli Rifan Agil ya bisa kepengat Ayo Mas Heri ya. Ayo Mas Satrio dipandu karo kanca-kancane ya. Paling bontot. Ono lah didut. Hati-hati badan tuh soalnya nongol kuping miring alo mau joplaku alo blundung gelis Ayo Mas Satrio
aja kuwatir ana kecreke saiki. Kaya wayang. Perang gagal ngono lho. Bapak wani perang ora? Hah? Kok jujur-jujuran? Wani ora? Awas badaku, awas duduk, duduk. Wah. Ceklas. Badato ditulungin dong. Ditulungin. Kasare ngono. Awas kebantal. Alah. Malah pengung bluk ipene balane. Ya kok yo modele pinter, mono bluk sapa-sapa ya dulure dhewe. Ayo. Lanjut. Betul takut anak. Belum dong lagi madur. Ayo, bisik saya. Ayo Mas Satria ayo. Awas, badato kobok. Awas. Kilo panas deh. Alah, kobok. Dikat. Gedor, awas, kayu. Wah. Pedale kobok. Bak belum, pikir. Gegap. Ditutupi kupingnya. Dor. Suara sidang-gedang le, apa-apa lu ngono. Kurang ajar. Jaga mbak fotomu jangan kurang ajar. Mbak Datuk. Ada fi. Gosong napa mboten? Ditileki sik. Kebrukut Siti ore. Kebrukut Siti. Kebrungut Siti. Rambutnya. Pendole Jeuto. Jauta. Loro apa siji? Ditileki. Sing siji lagi tak goleki. Oh sih. Wah, biasanya pentol ki loro, oleh jokare siji malah ditakono sing omah ki malah kapiran. Lah iki sing tak cekeli wing siji kok. Hah? Ya digoleki. Nanti mau tibane nanti tiba. Ora ngono to Le. Iya. Ora ngono. Lah wong aku kondu wis deret gludung akeh. Tekan dulurmu mbakmu Tina iku lho sik bingung karo pentol ngilang lho. Ono. Kira-kira bae goleki. Sing
digoleki gone Pak Amin. Pak Men ah. Iya. Pak Men yo ono kulon lek Mbak Muntina nang wetan ya. Lah iya Sing kula mencotot emo yo Mbak Muntina. Lah iya. Ono Pak melu goleki. Iya, kebangetan. Nah, putumu jando kurang ajar, Mbak. Dikon fisik nduk notot ngono sedelo apa pola nduk engko. Nah, Iki ape mijeti sing ndi? anggo. Lho, apa sing loro sing ndi medhun mau ya wis tak kon nutun malah bandange kok lesus. Lah iya aku ora nggo markatmu. Ya ora nggowo. Ha iya. Mulang ora kuwi. Ada di dalane glundung blegong-blegong. Iso ngadeg ora iki? Oh, krikile mbrah. Iso ngadeg ora, Mbak? Oh, piye? Aja nglesot kaya ngono. Eh. Iya, Mbak. Aduh. Mbak Ayu ya, iki ora iso umbah-umbah nek kendale ngono. Aja nglesot. Alah, wis. Wis. Ngakon ngadeg dijorongake. Ayo le dilungguhke sing apik. Nah, sing apik. Alah, Gusti, mbok wis kuat tenan. Hei, pinggir motor. Ana motor Mbak pinggir. Alah, ayo, motor kok nerak-nerak supire sapa aku mau. Oh, bocah do kurang ajar kok wong tuwa ngira kan kudu ngapa urung wayahe le. Iku nek colik-colik ora medeni bocah. Wah, iki nek malah kurang ajar meneh. Iki ora sembrono lho. Yo metu. Minggir mencolot, Bang. Yo tongel-tongel. Ada kaya dangdut lho. Alah. Kok iso muter? Lho, iso ngono. Mosok pocong iso ngono. Padahal mateng iki lho. Apa ta iku jarak po? Ngono desa bro. Sapa iku mole? Sapa wae? Lah iku malampir teko. Walah, lha iki sapa neh? Pokoknya sing ketiban kain kuwi ya jambo. Lah iya, pokoke anggere sing ketiban gombal putih kuwi wis jan iso maleh. Tenan. Lho iku ndok nggo tenan Satrio. Iki kok nek ndung malah dadi lho, malah ra karo-karuan. Wis. Alah. Katik ngono. Oh, nyilake metu. Aku kok malah bilo dhewe iki nek. Lho. Wah. Aja suwe-suwe. Ulo lho. Lho. Lah nek kami iki apa iki Satria Bajendam? Apa? Aneh-aneh pokoknya. Nah, terus kita model apa ini? Sing Superman biar Superman. Lah, kayak baci. Malah soal suara sepo. Superman ngabur. Badato. Mas Godeng. Ojo kesuwen adik asli iki ya pengen dipake. Karo Mbah Harsono niki wau Mbah Harsono nyuwun caping gunung. Oh, ape numpak? Mbah Harsono ape numpak? Nyuwun caping gunung. Caping gunung. Nek dene pengen nyumpak karo putune yo nyumanggaaken mamula kuat. Ngono. Lah sumangga lah Kang Harsono. Lah iya. Iki lah iya, pokoke pinten masalah rego le, ojo kuwatir. Apa iku, Bang? Es apa? Ojek. Oh. Aku biasa nge-grab le. Ojo kuwatir nek Kang Harsono iki wis disiapke nang kantonge wis ana wis komplit belah. Aja kuwatir. Wis pokoke ojo kuwatir. Lah iya, anggere ngono aja lali Oke Kang, ya ngono. Padahal yo urung wayahe lho aku sik dumun. Ayo persiapan Ade Azril, Rifan Agil, sampai dipun kebahagiaan ini kok permainan terasa Bayu Jaya Manunggal ya. Ayo iki njupuk karo singa laut apa apa? Yo